Garing Jajak niki sampun kondang, sampun laris dugi pundi-pundi yen perlu Jawa Timur. Niki riyen mahasiswa kula ning ketemu sak panggung nggih nembe dalu niki tur wonten grobokan wonten dalemipun piyambak nggih ta Mas. Alhamdulillah sungkem bekti kula Pak E. Nggih sami-sami. Apik-apike mahasiswa niku yen isih ngajeni isih ngakoni lamun to biyen nate aku nularke ilmu ning sampeyan. Injih mboten badhe selak wong jenyatanipun kados ngaten kok. Pertanyaannya dawuh sampean ning isi ndek mben jurusane lak pedalangan. Bareng lulus kok malah dadi gareng. Wah jenengan sing mboten paham. Lah pancen aku takon. Lah nggih, kula jelaskan. Nah iya, takono ngono, ayo. Nuwun sewu Pak E. Janipun upama kula ndalang, kondange niku iso ngungkuli jenengan. Estu. Upama kula ndalang kondange saged ngungkuli kula nggih. Nggih, lah nek aku kondang, lah terus kanca-kanca dalang iki piye nasibe? Tujune lek jenengan panggih kula kok teng grobokan, pamaning Jawa Timur tak tonyo ndasmu mendhe. Ha ya mboten napa-napa wong ya cita-cita boleh kok. Nggih, nek cita-cita mboten jane. Cita-cita mboten. Saya tok jane ndek men sampean kuliah ning isi, yen lulus sih jane pengen dadi napa? Wong cita-citane kula kaya bapak kula kok. Napa? Cita-citane kula kaya bapak kula dadi pegawai Pertamina. Oh, lah kok terus dadi gareng? Lah yukur cita-cita wong kabeh kersane Gusti Allah nyatane kaya ngene mlakune dadi gareng ya tak syukuri. Wong niki kula nggih guru golek hiburan kok Pak asline. Dadi ora butuh dhuwit. Lah tak dhuwit tak nggih napa wong kula kebutuhan gak duwe dhuwit teko terus sik. Masya Allah. Lho, ora sombong, kula niki termasuk wong kecukupan wae. Rene ya Mas. Dawuh, tak pancal raimu kene. Mboten guyon ora. Nggih pancen ngoten sing jenenge rejeki sangan paran. Jenengan mboten midhanget dawuhipun Begawan sapa? Ngarep lho Pak sinten lho? Sapa? Ayo jurusan pedalangan lho, ayo. Pendhita Talkondo sapa? Bismo, Bismo. Bismo. Bismo alias Bisma. Ora ngono kuwi. Kok iso Bisma mbiyen 8 semester lho sampean yo sarjana seni lho. Ayo. Bismo alias apa? Dewa Ampral. Dewa Brata. Dewa Brata. Iya nggih. Pripun ngendikane Bisma wae? Ampun celometan. Celometan iki empan-papan yen pas nggen serius ya serius. Niki lak nggen seger, nggen santai. Silakan mboten napa. Bebas nggih. Bebas. Oke, terima kasih. Deal nggih. Deal. Mboten ono tidak ada sekat di antara dalang karo pelawak, tidak ada sekat antara dosen dan rektor. Sama. Rektor kaya kuwi kampuse apa Gunung Botak apa piye? Masya Allah. Ampun. Kemaki ya monggo, kemlelet ya monggo. Sampeyan iso rektor iki lho, cara ngendi lho? Gek mahasiswane sapa sing gelem ngono. Beh. Dereng pikantuk kabar jenengan. Urung. Rektor isi Purwodadi ngene iki. Non, rektor isi Purwodadi. Purwodadi nek isine to? Beh, jenengan gak paham. Hampir. Wah, nembe umpama nggih. Amin. Ya. Ya tak dongake esuk ana isi ning Purwodadi rencanane wonten Blurong nggih wonten, Ponorogo nggih wonten, ngoten. Ning pamane teng Grobogan Purwodadi enten isi nggih. Nuwun sewu kula suwun Bapak Ibu para pejabat dosene sampun niki. Ha ya ngono iki. Mboten napa-napa wong kula pun diterima di Undip kok. Universitas Diponegoro Semarang mriko? Beh, kaduan kelinci panjenengan. Lah ngendi? Undip. Undip iki? Universitas di Purwodadi. Jadi enten melih mengke. Biyen melu aku rung lucu ngene iki lho biyen. Seksine cah-cah iki lho, ayo biyen ayo. Ning Medion iki setelan untah terus gagal terus dhek. Pateni sisihku ngoten no. Karo Anang Sarwanto kae ayo. Kae saiki gak bakul gamelan saiki kae. Sakniki dados bayan. Aku wis suweneng lho. Aku karo panitia nganti sing nyuwun, lek mboten enten pelawake mangke anu mawon Mas Garing Jajak kula pun dangu mboten pinanggih kalian Mas Jajak. Asring nderekaken dalang sinten-sinten ning kalih kula malah blas dereng nate. Jenengan lek kula bel kula WA kan mesti mboten saged ngoten niku. Kapan ampun kelincipun to jenengan iki. Wingi kae lho, Mas sesuk ning Medion saged mboten sampean ra iso. Mboten saged. Lah iya kaya ndek ben kae, Mas ning Blitar mboten saged. Tulungagung mboten saged. Mboten saged. Wong kula ngertos kok. Ngapa? Aku anane gak iso iki kula ngertos kok. Sebabe apa? Ketok era cair. Sik lek jenenge guru karo murid, kuwi malah sing murite sing mene bisaroh utawa mene wujude upeti karo gurune. Mergo guru wis mene ilmu karo murid. Lah mula kuli kula mau mangkat.
Lah kok dadi kuli barang, mbok tukang barang ngono. Pun to Pak, ngeten lho Pak. Ampun padudon riyin wong niki lho ujube apa ki mau acarane? Hari jadi. Iya. Hari jadi kok talkondo to. Kula iki gugup estu Pak. Kula ajeng mriki nek mboten percaya kula kerokan. Saking gugupe ajeng petuk Pak dosen niku gek ukaraku arep pripun. Lah wong biyen ning kampus ya bendina petuk ya biasa wae. Barang saiki petute gugup iki ngopo? Benten nek rin kan tatarane jenengan dosen kula mahasiswa. Pokoke dosen ngendika mahasiswa nyatet sesuk dipraktekno kan rampung perkarane. Bener. Lah nek bengi niki kaitane karo anggaran ya Pak. Sik kok iso? Nun sewu nggih, kula niku lak tiyang Karanganyar. Setiap hari jadi lak kula mesti ken mayang teng mriku kali Pak Bupati. Kula niku mboten nate matur. Nun sewu bab anggaran niku mboten nate kula rembak babar pisan mboten nate. Jenengan ing ngatasi kelairan saka Grobogan Purwodadi ditanggap, dipercaya, dihormati. Kok ngrembug dhuwit niku mboten saru jenengan niku. Astagfirullahaladzim. Kula dadi dosene ngene rumangsa isin lho Mas. Astagfirullahaladzim. Napa enten kata-kata kula sing ngrembug dhuwit? Lah anggaran iki mau sing ngrembug niku panitia, Pak. Pak Wahono kalih Bu Endang kalih Mbak Tacik Mas Titis rembukan iki gareng diweki pira terus telepon kula Mas iki enek dhuwit gur 8 yuta kowe candak ora ngoten kaitane kalih niku wau lho nek nganti aku ning kene gak gawe wong guyu Pak Wahono pun dawuh Mas 5 menit pertama gak ana guyu potong 2000 5 menit kedua gak ana guyu neh potong 2000 nek 2000 juta. Nggih, lah kok nek nganti 20 menit gak enek sing guyu gak yo entek resik to, Pak. Malah min ya. Kandhani kok. Nek nyatane niki wong jenengan pun bola-bali darder. Alhamdulillah niki wong mengke sios potongan apa? Oh, ganti anggaran, Pak. Ganti? Anggarane ganti. Ganti pripun? Sukarela. Boten Boten estu kula nderek wayangan teng mriki niku wiwit tahun 2000 sebelum corona. Oh, nggih. Kula pun mriki riyen mboten yo gareng. Oh, gareng. Mayang yo ora payu to, Mas. Kene sadar diri ngono kaya ngelokke lek aku gelem mayang dalang-dalang ra payu ngono mau ora. Terus nang sarunge corona riyen ngantos niki kula mboten nate blas jenenge ngarani. Pamrih kula apa to sing arep tak wehno karo kabupatenku kejaba mung kabisanku dening dirgani pira-pira tak tampa minangka tandha yekti berkahing Gusti Allah wong ape tak tolak wong aku ngomah ya butuh ngoten lho maksude kula ngono tegese wong mamas diri ngono kuwi ra apa-apa ning upamane saya memberi kritikan boleh saran masukan dawuh sendika jenengan preso gareng Semarang nika nggih Pak Sumarbagyo senior nika lak napa niku pacakane luar biasa sandangane nggih mompyor sae terus ngangge apa nih nduk ngene sing halus ngene mindset lulur. Tulung Mas, jenengan lak mboten putih ta. Mangangge lulur, mergo bareng disorot lampu sampean malah kelawu lho malan. Pira ta regane lulur iki pira ora? Nggih. Apa pancen kaya garange Pak Anom sing ireng kae. Dodoh ngono kae. Nggih. Luluran pira ta? Regane pira ta, Nduk? Lulur pira ta? Wis ada pira? 15.000. Mosok gareng kondang 15.000 ora gablek ora. Ngono kuwi malih ora kaya gareng lek disorot ning streaming malih kaya nuwun sewu kaya gemuk lho Mas sampean. Mosok yo lu palek banget to Pak, gemuk ireng banget ya Pak. Lah iya. Ya aku yo rada klawu yo lumayan Pak. Lumayan ya. Tapi yang ciri khas Purwodadi Pak. Oh, nggih ta? Ciri khas Purwodadi niku hawane panas kok Pak. Oh, ngono apa rada ireng niku ciri khas. Ciri khas Purwodadi ngeten niku. Nggih. Mboten napa-napa. Ireng Pak. Nggih, sae niki. Iya. Iya. Yes, kok 8.000 ya gak ngenyang lah. Aja ngomongne anggaran aku melu isin ngono kuwi. Lah napa? Dipercaya, dihormati karo. Wis pokoke mboten lillahi taala. Niki mau ngayu bagyo hari jadi Kabupaten Grobogan. Yang ketiga abad. 3 abad iki tegese pira? 300. Temane apa, Mas? Temane bangun desa nata kutha. Pinter. Lah visi utawa misine Bapak Bupati napa, Mas? Pak Wahono, potong 2.000 Pak Wahono. Pak Wahono, pomo potong 2.000 gak popo ning tambah 15 ya Pak. 15.000 mau lho tuku lulur. Iya. Jenengan kok. Nggih. 300 iki saka tembung 300. Nggih, 300. 300 ya kuwi saka tembung tetulung kanthi ati kang tulus. Wah, iki.
Wis didisiki lho. Gak usah engko ndak aku dari sombong. Ah iya. Angkane 300. Betul. 300. Heeh. Delalah tibaning hari jadi mapan ning wulan Siam utawa wulan Poso tumeka wulan Syawal. Leres. Kirape grobyok kala wingi pas wulan Poso. Nggih. Mula seremoniale dugi Syawal. Nggih. Angkane 300. 3 kuwi saka tegese telu kesalahane menungso kelawan Gusti Allah, kelawan samaning menungso lan kelawan alam sekitaring urip. Mula saiki wis dilebur nalika wulan poso padha tirakat, Syawal padha halal bihalal, dadine kosong. Saiki grobogan bersih, suci untuk menggapai cita-cita yang lebih bersemi, bersih, sehat, mantap, indah. Rene sik elak tenan. Jas. Ya, iki. Tulung nggih tuku lulur ya. Aduh, kakean nih Pak, dadak nyusui kula. 85. Nggih, pripun susuk mboten? Ora usah mo. Oh lah susuke tak tambahi neh, Pak. Piye? Susuke tak tambahi meneh. Apa? Delalah tumibane hari jadi mapan ning taun 2026. Apakah artinya? Upama dicandra sekala. Waduh. Lho, alah gak paham jenengan. Ora paham aku, Iki yakin. nek ora gareng pro dadi gak candak, Pak. Ayo. Wis to lahir batin. Lek ora gareng kelawu mokal wis to. Ayo, oke. Sing salah kostum. Biasane kostumnya gak iki yo gak pati kelawu, Pak. Ayo, malah kaya lemper ayo. Wis wong ireng klambine coklat wis kaya pramuka ayo. Piye mau 2026? Lanjut iki mboten. Bacutne no. Iya. Kanthi candra sengala obahing asta tanpa hanyawang. Obahe asta tanpa hanyawang. Obah kuwi wilangane 6. Heeh. Asta kuwi loro, tanpa kuwi kosong. Nyawang kuwi nganggone tra tegese loro. 6202 diwalik 2026. Tegese apa? Gelem obah tanpa nyawang. Panjenenganipun Bapa Hadi sekalian Bapa Sugeng obah kanggo menciptakan grobogan yang lebih sejahtera. Obah untuk membangun, obah untuk membantu tanpa nyawang. Kae pendukungku apa ora, kae dulur apa ora, kae mbiyen balaku apa ora kabeh samarata mergo saiki dadi pak karo anak ora beda kasih. Tepuk tangan. Kurang dhuwur nadane. Tepuk tangan. Nah, ngono kuwi sing tetek kaya biasane ngono lho. Ayo, oke. Grogi aku, Pak. Ayo, elak. Iki cek susuk neh ora? Hah? Isih susuk neh, tambahin neh. Tambahin neh. Apa? Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura, Pak. Lho ora iso. Tak susuki, tak susuki. Ayo apa? Ora usah ora iso aku takon saiki. Grobokan. Grobok ki lak wadah. Sejarah mbiyen kuwi ya kuwi wadah pusaka, ngono to sing nate dirampas karo perampok. Nggih. Sik to sejarah ngono kuwi ngerti ora sejarah karo kabupatenmu dhewe? Astagfirullahaladzim, lho barang sepele kok jenengan takokke. Lho barang kaya ngono kok jenengan tangkletke. Ngerti ya? Ya Allah nek bangsa sing sepele niku ampun jenengan tangkletke. Iso. La ilaha illallah barang kaya ngoten kok jenengan tangkletke. Lah ya kowe ngerti? Astagfirullahaladzim. Ngerti apa ora? Ngapunten mboten. Grobokan, saiki kaya gareng-gareng kae, Jajal. Apa yang ngerti? Duh, mati Grobokan. Biasane lak gareng ngoten to, Pak nggih? Nggih. Nah, diterjemahkan persuku grobokan. Ki gro pertama wis angel sik iki. Tak susuki mawon, Pak. Ora iso, ora nampa susuk. Padake pom bensinnya, ayo. Gur karek 40 kok angel men. Ya, ndang. G mawon. G R O B O G A N. Oh, per huruf. Yes. Lagi iki nek dagelan ngenyang ya iki, Ya ayo. 40 ra entuk dinyang. Oh, siap. G. Gemah ripah lo jinawi. Wah. Iya, betul. Bukan kok Pak, apa kang tinandur sempulur, teng mriki murah sandang murah pangan, ora enek wong kelaparan. Sebabe napa? Sebabe enek MBG. Andani kok. Sik kowe omong pengenyek nek kabupatene dhewe lho. Estu lho, Pak. Nggih lah kok padha gemujeng, ora keplok, ora tepuk tangan. Kasunyatane mergo estu. Nun sewu. Pripun? Anake kula sing mbarep niku TK. Entuk MBG pendak dina wis ora mikir kebutuhane dahar sarapan. Bojoku nun sewu gadah yoga melih umur 5 sasi wancine neneni tegese neteki. Kuwi ya entuk MBG. Aman to Pak, gek kula tanggapan apa sing arep dimasak? Ora perlu.
tadah perkara dahar wis dicukupi karo Gusti Allah lumantar MBG lho. Matur nuwun lho niku. Lah mulane kuwi sampean lek ora wis numbaske daharan nggih putrane. Heeh. Putrane loro wis ora ngragati kabeh to. Ora ngragati. Bojo ya ora Wis ngragati. duwe Gusti Allah. Lah nuwun sewu sisihno 15.000 nggih tuku lulur. Kuwi tok aku men. Ayo. G terus R ayo. R kuwi ramah-ramah wargane. Bener cocok. Kandhane Panitiane jos luar biasa. luar biasa Mbak Tacik dan kawan-kawan Bu Endang niku grapyak semanak. Bu Endang senadyan to Piyai Putri nek jumangkah ngungkuli sing kakung. Rampung gawe. Estu Bu Endang niku jos. Mosok? Weh, Bu nalika tindak nggen kuwi alus sih piyayine. Lho ning alus niku nek Sambang Sarawungan, nalikanipun bekerja untuk kabupaten luar biasa tandangipun. Oh. Weh, Bu Endang niku nek sing gareng mboten kula mboten purun kok. Wah iya. Estu mangtang ngerti Bu Endang. Oh. Bu Endang niku nek sing gareng mboten kula mboten purun. Sebabe? Kono-kono bayar. Ya aja nelongso ngono. Mboten wong kula kalih Bu Endang pun kadung seduluran, adike Bu Endang niku camat kradenan. Apa-apa nek raku ya ora kersa buwe. Nanti kaya ngono tresnane karo sampeyan. Ora perkara niku. Lah sebab we? Ape dipek mantu mbiyen aku. Apa ora kleru camat kok iso ngepek mantu jenengan lho? Lho saking tresnane kok, Pak. Wong tresna kan ora diukur saka baguse rupa, ora diukur saka kae bondo. Ning diukur saka kelawune awak. Ha ya. Balik. Nah. Kuwi R, terus R. O. Ora neka-neka wargane. Nyatanipun ya sak lumakune. Piting klapa upamane tegese sak lugune. Sing petani ya dadi petani sing jujur, sing pedagang ya dadi pedagang sing jujur, semono uga sing dadi punggawa tegese dadi pejabat. Nindake apa perintahipun, amanahipun ya sing lumaku kanthi jujur. Elok. Para lenggah tepuk tangan. Oh, Luar tangan. biasa iki. Produk luar biasa dari Grobogan Purwodadi ya ya. Semua sudah paham? Wah iya. Semua sudah kenal? Oke, terima kasih. Ayo. Wong belum kok terima kasih ora. Mosok dereng mau? Dereng ora. Beh, pripun to modele? B. Bersemi saka tembung bersih sehat mantap indah jumbuh karo slogane Grobogan Bersemi. Wah iya. Kandhani ya, Pak. Elok elok cerdas tenan lho Putu iki. Kiai ya. Putu napa? Kiai. Kiai. Nggih. Jenengan niku. Putu Kiai. Lho berarti jenengan Gus no? Nggih. Oh, Gus sinten? Gus Jajak, Gus Jajak. Oh, Gus Jajak. Mosok jenengan mboten tepang sibahe kula? Mboten iki? Bah. Kurang adoh jajahan jenengan. Heeh. Mosok mboten tepang? Mboten. Lah sinten to? Kiai Slamet. Sik Kiai Selamat nang nggen kuwi kebo kuwi. Iya. Ya bener lek kelawu, kebo ya kelawu ngono kuwi. Balik neh. Iya, mau teko B. B. Terus O. O. Ora seneng padudon. Rada cepet. G. Guyub rukun wargane. A. Amanah kabeh para pejabate. N. Aduh N ya apa ya kok cepet men. Nanggap wayang bengi niki tandha syukur marang Gusti hari jadi Kabupaten Grobogan yang ketiga apa? Ah iya. Grobogan. Wah iya iya. Sik urung rampung, wilayahe kene alun-alun apa jenenge? Purwodadi to? Purwodadi. Purwodadi Pur. Ya Allah, lah iki lho entek. Isik 20 ya. Isik 20. Ayo. Pur. Ayo. Nang janjiane lho gak teko Purwodadi. Dadi wis to, ndang. Ayo. Pur. Pur. Tak suwek sithik ae, Pak. Aja ya ora payu ngawut ora. Ayo nggih. Ayo. Pur, mari kita gempur semua elemen-elemen yang tidak mendukung masyarakat Kabupaten Grobogan. Ya, Wo. Wonogiri, Wonogiri. Ayo. Aduh, klawu, gak iso mikir iki to kok. Ngancing iki to. Wo, ayo. Wo. Wong tuwa gelem momong sing enom gelem ngajeni sing tuwa kuwi slogane Kabupaten Grobogan antarane kawula lan punggawa nyawiji. Manunggale kawula Gusti. Nah, Paham to? Paham no, cah cerdas kok ya. Da. Pripun? Kurang loro, da. Lho, cek meneh iki? Iya. 20.000 ki. Ah iya, 5.000-an papat. Ayo. Aduh. Ndang. Amoh iki. Dalangipun dalu menika Ki Cahya Kuntadi kagem ngregengke warga masyarakat minangka hiburan rakyat. Terakhir di Dinane malam Jumat Kliwon. Wingit.
Kowe malah meden-medeni iki lho. Aku yo WA-an kali mbok wedok kok. WA piye? Yah, ngoten. Loh, bojomu nyeluk sampean iki ayah ngono? Mboten. Lah kuwi mau? Jeneng kan Didik Sudrajat Wiyanto. Oh iya, heeh. WA bojomu WA. Nek Jane asline Wiyanto tadi ya. Heeh. Piye le WA garwamu? engko nek tanggapan ndang mantuk eling malam jemuah. Ngoten. Garwamu apa ora nate jenengan paringi nasihat? Iki wong nyambut gawe iki kewajiban. Engko lek ana waktu-waktu meneh sing longgar kanggo ya kuwi menjalin keharmonisan rumah tangga. Kandhane ana ngono. Candi to bojomu? Kok teko kono to, Pak? Mboten bab niku. Lah kuwi mau kondang mantuk iki malam Jumat lak sunah Rasul. Oh, mboten. Lah apa? Wedi ngusul anek godho. Godho apa? Lah malam Jumat kliwon iku setan do metu pirang-pirang lho, Pak. Dadi bojomu ki malah disenengi bahasane setan-setan ngono. Kok teko kono to malah. Kok malah aku sing kebulet to iki modele. Ini sangat luar biasa Mas Jajak. Semoga-moga ramung neng kene ini adalah pijakan awal yang baik. Amin. Suatu saat ku bariki neng Jakarta, apa neng Nganjuk, apa neng Madiun, sampean tak amin. telepon aja nganti keri ngono ya Mas. Sendika dawuh, Pak. Ning ya ora gareng ngusungi gamelan karo panggung tadi. Nggih mboten napa-napa, wong kula 2009 ya peniti ya, Pak. Lah iya. Mboten napa-napa. Aja ngeblesne awake dhewe to senengane ora. Oh, aman. Tak goleke kanca. Kok lah wong kula pinter golek dhewe ya. Gose to biasane lek dalang kae lek men ora ijen Mas Gareng tak golekne kanca waranggana ngono kae lho. Ha nggih wong biasane kula ya golek dhewe kok. Napa jeng derek? Napa jeng derek? Gak aku ora. Nggih. Ya ora nderek. Beda level karo awakmu. Wah, ora melu wong roh dalane dhewe kok. Paham to kula. Lambene ora. Oh, buke. Mbak Dirgita Ayu coba kaya apa? Cublak suweng men jumeneng yuk nduk tetes yuk. Pun kenal to kali niki? Sejarah yang membuktikan Piye? kula viral nalikanipun suluk Jumangkah sing nekseni nggih bocah niki. Nggih, seksine. Lah ya ngono ta, Nduk? Gak. Modiar kowe. Siapa kamu? Kita lo nggak kenal. Modiar kowe. Muni yo 100, Pak. Apa ki sampe nek merayu wanita nggih duit 100.000 ya kurang. Ya wis tak tambah 50 ambung ya. Ngawur ah. Guru 50 ora. Guru 50. Mangsane sinden madang karo 50. Biasane selawe. Ya malah pindho. Matematikane apik ta iki. Malah ngimonengen ya rek. Wilujeng dalu wong ayu. Ya, Masya selamat malam, Allah. Mas Mbak Gareng. Dirgita ora pangkling wah saya suwe saya tambah ayune. Masa Nggih lho tenan kok malah mbiyen ora ngene iki ya saiki tambah ayu. lah aku diembenke koyo piye, Mas? Mbiyen yo biasa. no. Saiki bareng anakku loro lho kok tambah ketok ayu model. Lah kok hubungane karo anakmu apa? Lah kan biyen bojoku yo jek ayu. Lah saiki? Halah hamoh Nduk. Iki lho, cahe WA iki lho, nyuwun pangestu Pak kula ningali king streaming iki lho bojomu. Ayo bojomu WA nonton lho. streaming lho, ora iso mulih ra entuk lawang lho we. Ampun ngaten to, Pak. Ayo. Rek terus gak entuk lawang ya ora mungkin. Sebabe? Omahku lurung dadi. Apik, biyen ra ngene iki lho pertama biyen. Apik iki ya. Ya berjalannya dengan waktu. Iya, nggih. Wong lagi der ya iki kok Pak, biasanya ya pem-pem. Wah, ora.
Biasane tenggen TikTok dardan ning ya kuwi dipencet dhisikno. Wah, ngono kae. Ayo. Nggih, niku Mbak Birgita saking Kediri pun. Mbak Birgita. Sok ketemu teng Nganjuk to. Nggih, pangestunipun. Nggih, masyaallah. Sehat ya, Nak ya. Sehat, Seger sampean parasan sehat. ya sehat lahir batin, rakyat rada kelawu ning ya tetep sehat. Sekali-sekali pinjem lulurku apa piye, Mas? Delok, Dok. Heeh. Masya Allah. Ya mungkin kita ditakdirkan untuk tidak berjodoh, no. Lah kok iso? Lho tenan iki pomaku jodoh dadi bojomu, anake dadi zebra no. Ireng putih ngene Ayo ya, ula Mas. weling. Ayo. Kalau Ya Allah welingi manggon tapi. Lah Ayo. kok iso manggon? Lah gak paham, kok sing paham guru kita berdua. Aku ya ora paham kok piye maksudmu. Lah ya piye maksudnya? Enggak ngerti aku ula weling. Lah ya ula Kok ula weling kok manggon, lek ula weling urip ya telusur-telusur ngono. Nggo kula caosi satu. Ayo, nggih. Ucapkan untuk gerobokan yang hari jadi 3 abad Mbak Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan selamat ulang tahun untuk gerobokan yang ke-300 abad. Tak swamplok kowe kok. Kok 300 abad kok suwemen. Nek 300 kuwi tahun, nek abad iki 3 abad. 300 abad dunyane kukut. Masa Allah. Tak gawa ora iso sik aku sing ngisini aku ngene iki. Ado-ado tak terangne, cindenipun mangke Birgita sarjana seni niku alumni ISI Surakarta. Bareng teko kene iso 300 abad itu. Gelek ngomongnya serius lho kuwi iki. Mboten, Pak. Kula mboten maidu. Apa? Lah ngapa? Bocahe grogi alih kula. Mergane karo jenengan. Kalih kula grogi, gugupe pol no, ketara banget no. Lho gugupe pol. Lho Ora. grogi bocahe. Aja pedean ngono to, Mas. Alah wong aku mau mrene anakku wis nangis geger. Terus? Bapak mungkin main kali Mbak Birgita. Aduh, ojo, ndek ben lho bapak tau dirabi Mbak Birgita. Kae pas wayangan kae, awake dhewe kae rung pegatan lho kae. Wow, Ayo. dramane to, Mas, dramane to. Dramane anakku bojone kene. Oh. Rung pegatan lho kae. Oh iya. Anakku jene kok kae, ayo Mbak Birgita rene kapan? Ndang diworke ibu ngono lho, ayo. Ngene biasane iki ya pelawak utawa dalang atau seniman. Nggih. Lekas hit ngene biasane rada aneh-aneh pancen ngono kuwi. Ning tak eleki aja ya. Niku pundi niku? Nggenku kono pirang-pirang. Oh nek ngene kono mboten napa-napa, nek mriki mboten kok, Pak. Oh iya syukur Gerobokan lek. aman. Aman. Oh iya. Aman. Sik to tak ndongakne menggung tutuk. Oh iya tutukno sik. Ya, 3 abad ya, Nak. 3 abad. 300 abad atau 3 tahun ngono lho sisan dibalik. Ayo. Kok malah diwalik jenengan iki. Iya. Ya, coba. Selamat ulang tahun yang ke-3 abad ya toh, Pak. Ya. Semoga masyarakatnya sehat. Amin. Guyub rukun. Amin. Semoga panennya melimpah. Terus rezeki. Ya. Panen melimpah piye wae nyemoni. Loh, lah nyapa? Kene gagal panen perkara tikus kok. Lah makanya didongakne kok. Heeh, bener Bir. Didongakne. Ayo. Lah nek ndongakno sing Lah genep. piye? Nek panene melingkah tikuse kon ngaleh sik. Lah panene oke nek tikuse jek ning kono ya dientekke to kuwi. Tikuse ora bakal ngalih mergo tikuse saiki dandan gareng. Lah iki. Ya. Balik kamu. Iya. Yo sak bagiamu, sak bagiamu. Heeh. Izin neh Bir. Semoga sehat semuanya. Semoga utangnya ndang lunas. Loh, bahasan bahas utang langsung amin, Pak. Lho kuwi penting kok kehidupan kok ya. Penting ya, Pak. Iya. Oh. Masamu terus cukup ngono kuwi. Utang lunas sik guramin iki po ya cukup. Loh, Lah nek ra diasok lek lunas lho kapan? lah, kuwi kan doa terbaik kok, Mas. Wong donga apik kabeh kok Donga salahne apik, piye to reng karepmu? salahne. Donga ki ya sing urut. Lah apa mau didongake? Muga-muga gek ndang meteng upamane. Ah. Tak dongakno ndang meteng gelem ora? Ayo. Moh. Lah ya mau padahal meteng ya becek to, Pak. Apik, Lah lek kene kok rabi. mau mergo ora urung duwe bojo. Iya. Padha muga-muga utangi ndang lunas. Ajine ya apik. Lah nek ora sok nek lunas to. No? Ya malah gur padudon to kowe iki. Ya wes, semoga rezekine bertambah ben iso nyauri utangnya. Lah maksudku ngono sing urut lho. Wong kaya bapak ini lho. Ayo waduh. Bapak pocong apa piye ora? Ayo. Lah kene nek wong ayu tak daku anak. Wah iya. Bar kuwi molet ayo. Nggih. Iya, cak ayam. Biyen dereng ngene iki. Sik iki coba. Saking kula Pak Jaini WMC. Aje, WMC. Nyuwun gending kembang rawe. Oke, Pak. Oke, nggih. Kagem kanca-kanca komunitas Jakarta Karno Bojonegoro grup lumantar channel Kuntadi. Ha nggih,
para kanca-kanca WMC kang rawuh matur nuwun. Nggih. WMC ini wayang mania community. Wonten. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya Wayang. top WMC niku nggih. luar Komplit iki biasa. wau, Nggih, komplit nggih. saking Kudus, Pak Nggih. Priyo menika Pak Matur nuwun, Utomo Pak. king Pati, Nggih. enten Pak Puji king Priku. Nggih. Tak Zaini komplit niki wau biasane piyai Alhamdulillah. sekawan niki nek kadung nyawer 500-an urunan. Mosok Mas. Tahun wingi ngoten, tahun wingi. Lah saiki? Ketok entek. Ayo. Lah ya nggih. Ya coba diaturake dhisik ya nyelani Mas Sendika Jajak ya. dawuh, sendika Ah, nggih, dawuh. coba kaya Alon-alon apa. ya, Nak. Langsung bae ya, Nduk, Bir. Oke, Pak. Ah, nggih, monggo diaturake kembang rawe. Yo, dados.
Nuwun Mbak Birgita. Wah. Piye suarane piye? Luar biasa, Pak E. Tabuhane kanca-kanca Madangkara? Kompak jos. Oh, mongko enek penyusup lho ning kene iki. Ayo. Mata-mata ora. Masuk nggih, Pak? Oh iya. Kok ceper enek, kok DLI enek. Oh nggih. Kula paham bocahe. Paham to? Lah raine dipilok no kok. Iya lah. Kowe iki ya ora putih kok ngelokne wong raine dipilok ora. Golek balas dendam kok, Pak. Nggih. Ini luar biasa. Nggih. Madangkara itu paguyuban karawitannya itu terbaik nomor 2 se-Indonesia. Tepuk tangan, tepuk tangan. Luar biasa. Sik kok Luar nomor biasa. 2 sik pertanyaan nomor 1 sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa enek nek kono enek paguyuban swarga laras ora enek ora. Jenengan mboten percaya? Ora percaya. Monggo tindakan. Oh, aku ora kesusu kok Lah reng. mula niku kula Ayo. pun percaya kok. Oh, iya. Yo gak Ayo. sak teko aku. Ora, Aman. iki mboten. Mboten. Mergo Mboten nggih. mati niku rahasia Tuhan. M. M. Makhluk yang bernapas pasti akan mengalaminya. Jos. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya dan di mana tempatnya. Tidak harus tua dan tidak harus sakit. I. Ini adalah rahasia ilahi. Oh iya, ape. Semua sudah paham? Waduh. Ape Wes cerdas. aku mau ngomong ngono ndak dijawab ngono kuwi nek. Ujuk-ujuk macen wong M ngono iku modele. Ayo. Modele mo. Aduh. Amoh nek to aku. Nggih. Mohon maaf sih. Nggih. Ning seniman nuwun sewu wonten Purwodadi, wonten Grobogan lah nggih anu to, berkembang sae nggih. Luar biasa Dawuhipun Pak Wahono generasi dalang niku kathah sanget. Nggih pangestunipun luar Nggih. biasa menjamur. Menjamur. Nggih, wiwit tayuban ketoprakan. Nggih. Kula nate kemutan nalikanipun ada pagelaran wayang kulit napa niku Safari Ramadan. Nggih. Gusti Benawa nate dawuh nek ketoprak hampir punah. Niku mbok menawa ning iring kidul menawi iring lerem wah menjamur dan merajalela. Terutama Grobogan, Pati, Rembang, Blora, Jos. Ketoprak niku. Injih. Bedane ketoprak kalih maling napa? Nek ketoprak niku tanggapan, nek maling niku anu ora tanggapan. Oh, salah. Nek Amun wong dagelan sarjana seni yo kaya ngono jawabane gur cepete. Nek ketoprak niku anu, Pak. Apa ditonton. Ora. Nek ketoprak niku anu, Pak. Tanggapan. Ora mesti sambatan yo enek sampean iki kaduan le mikir ngono ya ora nggih. Jiran Toprak karo maling, lek maling, Nek nek maling. dikentongi tung maling, mlayu dheke. Nek lek ketoprak, tutuk metu. Wah. nuwun sewu. Napa? Urung karuan. Kok iso? Ah, ketoprak niku kentongan mesti ana loro, Pak. Tuk iso uga mlebu kok. Lho, lah iya ben penak mlebu metu ngono lho dadi. Toprak kuwi lho, ayo mlebu mentas ngono kuwi lho. Kula Ayo. soalnya bos ketoprak. Sampeyan duwe paguyuban ketoprak? Enggak ada. Apa? Jajak laras. Bubar budaya. Napa? Bubar budaya. Lah jenenge kaya ngono kok ya, mula ya pageblok ora. Sing apik kaya ketoprak besar siswa budaya, wahyu budaya, ngono kae no. Lah pun biasa. Sing ora biasa ya bubar kuwi. Bubar budaya wong gur latihan tok ora tau tanggapan nopo dhewe. Mau ngentek-ngenteki konsumsi ya. Ayo. Mula sakniki bubarke ya. Iya. Nggih. Niku Mas Mencu niku koordinatoripun Pak Tantut tahun wingi ngaso teng mriki Pak Tantut. Oh nggih. Niku mendhi batin. Kalih tahun kepungkur. Nggih. Nggih. Nggih, niku mendhi batin niku sik rame jaman tahun biyen sih ngono. Wis arep dalange sapa penting garenge tetep kula. Iya. Sik tak golekne Mbak Triastuti, Mbak. Ah iki cocok iki. Ayo, coba kaya apa Mbak Tuti iki lek karo iki jan Ingkang pundi, Mbak? Non? Ingkang pundi, Mbak? Niki to. Saking swarga. Ayo. Bayu. Iki berarti melu krawitane Gusti Allah iki mau. Niki sik. Iya ketok iki. Heeh. Iya. Saka Widodaren Ngawi. Widodari lak kok swarga. Widodaren Kecamatan Widodaren. Nggih. Wah, ngoten ya. Aku iki nganu. Oh, tak kang nambal ban. Kose. Aku iki widodari. Udu lagu ya, Cruk. Utusane Gusti Allah sing dikirim kagem panjenengan. Widodari khusus mliginipun kagem panjenengan dikirim Gusti Allah langsung. Ning nyuwun pangapunten, kula mboten saged nampi pasuwitan panjenengan, Yayi. Kenapa mekaten? Sebabe wong lanang sing setya ing janji prasetya ing tresnane, aku ora bakal kliya kelawan bojomu dhewe. Oh, ngono. Duh, Kang Mas. Aja ngono, Yayi. Aja nggo mendesah.
Lho toprak yo ngono kuwi kok semune lek ngono kuwi. Kakang Mas ngono kae. Iya. Aduh Kang Mas. Guru diapa-apano saduh. Gelo ati kula panjenengan kok mboten tansah setuju kalih kula. Wah, nek gelo apa terus gede sisah, Nduk? Kedahe panjenengan sarujuk. Iki dagelan kocluk lagi ae. Lah gelo sing sisah, nggo gelo ning tengah ngoten lho. Oh, Gelo iya. Oh, gelo. Ngadeg nanti, ngadeg kok jumeneng kok. Ayo. Mas aku minta ditolong. Bidadari kan kalau berdiri harus pakai pertolongan. Lagi bidadari Iya. semper lek iki ora. Mas Lendang saya ini khusus buat panjenengan dikirim dari Gusti Allah nih wanita dari surga. Heeh, mori kuwi. Kok malah wingi Sokor sike no lho, sokor sike ayo. Tolong saya. Aduh, pelan-pelan dong. Ah, aja dibanting. Ini barang panas, mahal, jangan dibanting. Heeh. Kang Wah, Mas, iya. iki upama lakone ngono kaya Joko Tarub. Oh, nawang wulan kae. Kula nawang bulan. Nek bulan kurang bunder iki, Nak. Oh nggih, aja ngece, gak pareng ngece. Oh, mboten, Iki ya. wis bunder. Ya ji wong ayu. Aduh nggih Kang Mas. Lak sarujuk ta kalih penemu kula Kang Mas. Ora tak selaki pancen dasar kepara nyata sineksenan jagat sak isine ora nek wong elek kejaba cira kaya. Ora nek wong ayu kejaba sliramu ngono. Lah kuwi nek ayu wong elek kok. Kaya mengkono. Kaya mengkono tembungmu karo aku bareng wis ketemu bir kita. Ngene lho Yai. Aja mbok kabeh mau aja mbok anggap guyon. Ngene lho critane ngene lho. Berarti ki tenanan aku nggak suka. Aduh. Aku nggak suka seperti Wes itu. iki pitik arep ngendhok. Suka. Piye to Kang Mas padha aku pisan kok jenengan Aku kok mau nek saja. karo bir kita mau ki gur guyon. Nek kalih kula Tenanan. Halo ya Allah makasih ya Mas. Tenan, Jalan toh, jenengan lah piyayi kalah putih meluntuk kaya ngene ya ampun. Lah ya tak awake Mas. Watos kaya watu. Iya. Lah nggih cengeleran. Mas iki jane digambari. Awakku mau atos kaya apa? Kaya watu. Kena nggo ngulek kowe malah. Waduh. Tega wae ngulek kuwi. Oh iya ndelok kahanan. Wah iya. Aku mau loh Mas diulek-ulek. Nah. Diulek-ulek mau. Mosok? Heeh, yo ulek-ulekan ya. Ya aku tak mendem sih. Wah. Aduh. Lambemu elek. Wis garenge dadi tenan lagi pisan. Iki wong tua kudu dihargai. Ayo regane pira? Kowe aja sok yah-yah karo aku. Aku ini kena empu, leluhur, sesepuh. Hargai. Leluhur magrib ayo. Piyayi kok Reng, ngadeg, Reng. ngadeg. Ayo. Nembang sing apik sing mesra ngono. Duet wong loro, heeh. Ayo. Duet. Coba kaya. Aku tak ning kene dirayu gen piye carane iso gelem rono. Pokoke ra mbok rayu aku mah rono, aku ning kene terus tak iso. Ayo. Aja ning kono Yayi. Maju meneh. Jegurno. Ora. Aja dadi grane. Aku tenanan lho. Aja. Aku juga Alah, aja. Aku dirayu. Aja. Mas, aku gak mayu rene. Aja nek jegur. Mas, Aja kasar to maine, Mas. Iya. Aja kasar-kasar. Wong semudan kok. Iya. Lah iya to. Reng, aku pengen ngerti suaramu lek duet. Aja apa lintang asmara apa-apa ngono karo kowe. Ayo Mbak Tristuti. Coba. Ayo, nggih. Nah, nggih. Apa? Ah, iya. Ya aku kelemon sithik wae. Kelemon. Suneh lek tanggapane aja gawe kasireng ning jero ngono lho ora. Lah, Mboten kaos ireng ya, Pak iki. Lah kuwi ketok gerem. Gawan Gusti Allah ini iki. Oh alah kuwi yo. Oh anu sabuke sing ireng kuwi ya. wong ndek mau wis tak cepaki lulur kok ya. Sampai ora gelem mampir ning nggon kamar sinden. Oh iya. Biar nyapo kuwi kan. Arep nyampo. Ya tak lulur. Iya. Lintang asmara oke? Dalem. Lintang asmara oke? Sendika. Oke lah Cak yo. kene putu kiai. Oh iya. Kiai selamat nah ya. Rak setuju ta nek lintang asmor. Nggih. Dicek sik coba, rale dicek sik. Ya dicek sik. Ayo. Ayo. Lho, Ci. Angel men larase. Semono kuwi. Gamelane ra koyo nggonku. Iki perunggu lho iki. Perunggu lho. Alah, perunggu paling gur kok Solo lho. Lah nggonmu? Kok Sulawesi.
Kok iso? Apa sitok? Oh iya. Iki Malah yoga teh. handal lho, sampean kudu rono njaluk pengestu. Enggak, ora. Sinten? Iki dihormati lho ning kene sampean. Lah dihormati ning kono. Lah ngapa? Ning kene aku dosen kok. Oh iya. Isi Purwodadi ya. Wong ayu. Wong ayu. Lah ngono lho Pak, sicok lah gak apa-apa siji. Ditulis ditulis kok jenenge sapa kok? Ya ditulis kae loro kae sapa guriye. Oh lah malah gawanku dhewe Mbak Titis karo Mbak Tacik kok gawan kae. Mas Titis, Oh Mas Titis kleru-kleru masyaallah. kae lanang Wong ra. ayu tresna mukinarya tombo tumo Sing apik ora. Pripun? Sing apik sinden aku manan. Iya, Wong arep petuk sampean aku mas keramas kok nang tumo. Ayo. Terus susah jroning batenku ya Ti. Wong bagas antep nang rasa timu aja rono Kang Mas tresnaku adalah jroning kalbu Mas aduh Ngapa reng? aduh Ngapa reng? kepindah. Apik tak cek jos sisan. Oke. Ya alhamdulillah Pak. Oke. ayo Ya gur kurang lulur 15.000 tok. Ayo ngadeg malah kalau genduren ngono ora. Masane ana sing ngajatne apa piye ora nggih. Ngomong iki sing ajak-ajak. Maka dipenaturaken Lintang Asmara. Ayo coba kaya apa? Dua artis dari Neraka Jahanam. Ayo. jiwa hatiang apa anjlok nek disio-sio mulai aku Ojo to, ora usah digatekno. Omongane wong liya aja digugu. Masyaallah. Ojo tak junjung kok kene kaduan. Ayo mlaku dhewe. Wis to, ojo. anjlok lho aku Ya Allah, ojo. Rene semenging barang kok. Ojo to mesake. Ayo, tenang ye Wis to, kowe nek anjlok malah kopior lho kowe ngono. Ndok apa piye ora. Monggo Lintang Asmara, dados yuk. Robokan nyawiji bangun desa Noto Budo. Siang pantoro ratri mung eling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang ya Sulastri. Hey.
beni amarang ya sulang sepi yo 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 dapat. Iya. Kantun jenengan dawuh kapan ngoten mawon. Oh nggih, siap. Nggih. Terima kasih. Sama-sama. Masya Allah luar biasa pesindene Madangkara wis ora nacat. Iki sing kancamu seangkatan enek apa ora iki? Madangkara niki. Oh, enten. Sinten? Ingkang ngenong. Ngoten, Sin? Nggih. Oh, alah. Ingkang ngenong niku seangkatan. Nggih. Nggih. Lah ki ora ning isi iki, Ndek Ben? Dalem. Ora ning isi iki. Lah, mosok mboten paham. Ning kan SMKI to, Pak. Oh, nggih. Seangkatan karo mbok wedok, nek kalih kula mboten. Iya. Krungu arep dipek kuwi mbok wedok mbiyen. Dalem. Arep dipek kuwi jare. Yo milih kula no. Mergane? Klawu. Wah iya. Apik temenanan iki ya. Nggih. Gareng jiji kaya iki apik. Jiji jajak. Lah iya jiji ayo. Jiji iso diartike jijik kok. Hah? Jajak sing ganep mawon. Oh, artine apa to jajake? Apa ya, Pak ya? Dereng ngertos kula, Pak. Oh, dereng ngerti. Nggih, Mang Paduske ya, Pak nggih. Oh, tak goleke ning kamus ayo. Nggih, kamus. Nggih. Kamus napa, Pak? Kamus kematianmu. Ora panjang umur sih selalu. Amin, amin ya rabbal alamin. Ngono Amin. guyon ora. Guyon, nggih. Saking kula Pak Pujiyanto, WMC Purwodadi nggih. Nyuwun gending ninggal katresnan jaranan yang ditembangkan oleh Mbak Winong. Oh nggih, monggo. Nang, Nduk, ya kuwi anak penggemarmu ki, Nduk, Riyen saka Pak Pujiyanto nate kagungan kagungan damel janipun sing didhawuhi piyai kalih niki ndelah panjenengan pas ngasta mboten saged. Oh ngaten, nggih. Nggih. Mula niku wis pokoke aku pengen nonton Mbak Winong jaran. Nggih. Aku Takonono. Pripun? Kapan neh kagungan kersa ngono? putrane namung setunggal lho, Pak. Loh, kan iso engko putrane duwe putu to Pak Pujiyanto. Nggih. Akhirnya syukuran setahun atau sunatan kan saged. Nggih. Kapan, Pak? Syukuran melih, Pak? Wayangan melih nggih, Pak nggih. Nggih. Penting garenge kula nek dalange sapa-sapa bebas. Mboten sapa pun mboten sah nanggap tip mawon Pak nggih. Ayo. Ya ndek nang jumeneng coba kaya apa ayo. Ayo nggih. Dibawani komplit mergo niki lak mboten enten bawane gawan to Mas Gareng. Lajeng kula tuliske niki nggih. Bawanipun nggih. Nadyan to sami wau Asmarandana ning Asmarandana Nduk. Iya. Ayo ning cakepane benten. Nggih. Nggih. Coba kaya apa ya Nduk. Jaranan dangdut kreasi rineng kain daeng paksa sente rewe
cakepane nggih. Sing yoso sinten nak cakepan niku ana? Pak Cahyo kun tadi lah. Oh, Pak Cahyo. Iyalah. Selaku Bapak dosen kita semua. Kenapa? Tak critani. Apa? Jenengan kenal Pak Sukron Suwondo. Heeh. Kae yoso gending lagu Nggih. sakbone. Heeh. Yo umpama Pak Sukron kok gawe lagu sakbone jos no. Dene kok putrane lagi yoso bawa ya wis gak apa-apa. Pak iki kurang ajar banget ya, Pak. Rene tak mut raimu. Monggo nek kersa. Wah. Gila. Nek apik to suarane? Jos, Mbak Wina. Sinden-sinden nek sing guwak iki Madangkara sinden. Ojo digua tak temune. Lah mergo apik. Ayo suarane apik-apik. Saestu. Aja kok sinden, penggirong loro. Suarane mantep kabeh. Mosok nggih. Saka Mas Taslim. Pokoke angger tase ora ilang, suarane wo tenan. Lek irang cepak muringe kuwi ayo. Isine apa to? Ora perkara isine. Ciparat malah ngono kuwi ayo. Nggih no, nek Pak Taslim tasnya aja nganti ilang. Ayo. Nek ilang karek limit tok. Iya. Bener Pak. Iki cerdas iki dagelan tenan iki. Jajake cerdas. Patute bedijak lho, Pak. Iya. Elok temenan. Sapa-sapa diuring-uring. Bojone teko barang udan-udan diuring-uring. Ninggal katresnan yang pertama dangdut, kedua jaranke. Nggawalat to, Nong? Nggawalat. Ada. Betul, oke. Ya. Alat kuwi gamelane ora melu ning Lampung ya melu ayo. Carane melu. Lah niku lho Pak wong tasnya Pak Taslim lho kenten iki lho gak keri. Wah, bagus. Jaran iki lho gak keri. Ora perkara isine. Banter kae ayo. Nanti kancane arek absen nganti telat e ayo. Ayo. Perkara Mbah Gundul dadi telat kabeh lah. Ngeyel to. Monggo diaturake ninggal katresnan winong nawangse coba kaya apa yuk. Mas Gareng tak lenggah nggih senika. Ora ben melu menikmati ngono lho maksude. Ayo nggih menikmati. Alasan Pak. Budusen piye? Sapa? Sing ngongkon lenggah sapa mau? Budusen. Budusen lah ya manut karo budusen. Ayo. Mboten lho wong Bukesi lu ngendika ora ngenek-ngenek Pak niki Pak iki padine wis males Pak. Dipotong Pak niki Pak. Gak ngerti kok modele kok. Piye? Kerja lungguh. Dipotong. Heeh. Sing dipotong ge apane? Lah mau jarene anu dipotong. Wong budosen apa kedah Bukesi to? Wong niki yo dosen kok. Oh iya to, dosen ngendi? Widus kok. Ayo nyanyi. Sambal kono. Aku pergan-perganan. Yo diaturake. Tetes. Tak sun. Oh. Ubeng ana panggung endok sayu winong nawang sekop kaya apa. Awas, woi.
Awas. Jalan dulu. Oh. Mbak nuwun Bapak katresnanipun. Nggih. Dan aku kapan-kapan arep ndelok wayang karo iya. Asmanipun Pak Teguh. Pak Oh, Teguh. anu to, Pepadi. Ketua Pepadi. Sanes. Oh, sanes. Wah, kemeruh. Oh, okay. Terima kasih Pak Teguh. Oh, Bos mebel. nggih, bos kayu. Bos mebel di bidang kaya biting, kaya apa? Lemari, kursi. nggih. Oh, Ya, iya. semoga tambah lancar rezekinya ya Pak. Semoga Amin. mebelnya tambah laris, Amin. tambah sempulur. Amin. Anu nih. Apane kok anune iki lho? Kok sembrono anune. Tambah sempulur anu. Rezekine. Rezekine. Ora sembrono anune. Terus tambah Sehat. sehat. Panjang umur. Terus usahanya lancar. Badine akeh. Amin. Terus Beijing nek wonten nyanggap Pak Yaya melek nggih Pak. Kok melek. Beijing Ora perkara tase. Beijing lek wonten napa acara napa raketang jenengan sunat kedua ngoten nangkep Pak Yaya nggih Pak. Padake apa kok sunat kedua iki kaya. Nggih, matur sembah nuwun bebingahipun. Mugi ngaturaken matur nuwun pepunden kula Bapak Kepala Dinas Pak Wahono. Pariwisata dan Pak Wahono dan Nggih. Budaya. Nggih. Panjenenganipun Pak Nggih. Wahono niku piyayine pun kula paringi ngelmu bagaimana tata kelola kepemimpinan. Sampeyan sing maringi ilmu. Nggih. Elok menyolong kethek sampeyan. Nyolong petek. Oh iya, nyolong kethek sampeyan. Ilmu piye, Mas? Piyai menjadi seorang pemimpin itu harus paham yang namanya kutil, kurap, kudis. Kuwi penyakit iki, Mas. Loh, jangan disawang penyakitnya. Oh, jangan disawang. Oh ya. Loh, jangan dilihat. Tapi kan makna dan arti filosofinya. Kutil. Kudu teliti. Pemimpin harus teliti. Bagaimana kinerja dari bawahan sampai atasan harus bisa saling kolaborasi. Kudis. Kudu disiplin. Oh, Jangan sampai ada pegawai sing sak senenge dhewe. Harus disiplin, amanah menjalankan tugas untuk kemajuan Kabupaten Grobogan, terutama di bidang seni budaya dan pariwisata. Pak Wahono. Kuman. Ora enak kurap, Pak. Oh, kurap tau. Iya kurap. Iya. Iya. Kudu Kuman iman iso- ya kena Kuman to. ya iso kudu beriman. Ayo. Kurap Ayo. kudu rapi. Rapi di bidang administrasi.